kalian Surya Laras. Oke, audio HR Pro Media. Oke, ya Pak Multimedia. Rarumong soco katur panjenengan sami. Seliramu kok ora rumangsa. Surya Laras ya Pak Multimedia HR Production.
saumpama nandang pronto yen kemaruk tresno monggo gak kersakaken lali janjine tembahipun katuraken monggo Mas janji karo sapa sing lali saben dina mung lamun ning tawang mangu nganti lingsir srengenge ngene ana kene aku nunggu kowe tak SMS ora balesi yen tak telepon malah kok pateni hatiku sujono petrok irungmu mesti tak ciwel ala ciwel lali janjine kandhane alasane kadung dandan kowe ora teko janjane kowe ning endi gelagatmu lah kok nyupriyane atiku sujono kowe kencan karo wong lanang liya lali janjine kandhane alasane mangkelake garuda Pancasila sapa wong sing ora gelo kadung dandan kowe ora teko janjane kowe ning endi gelagatmu lah kok nyupriyane atiku sujono kowe kencan karo wong lanang liya lali janjine kandhane alasane mangkelake Pancasila sapa wong sing ora gelo kadung dandan kowe ora teko janjane kowe ning endi lah kok nyupriyane atiku sujono kowe kencan karo wong lanang liya ninggal katresnanipun aturke
sajroning atiku sakwise sliramu ninggal aku apa sira ora krasa aku kudu sambat karo sapa panjawon kurina lan wengi mugi-mugi Gusti ngijabahi sok kapan anggonmu bali bisa kumpul kaya duwe ngene taun nono windonono tak anteni ning pucuking trasana balung nangka bebasane mung katon-katon sliramu wae aja lali pawelingku uga manani mas janji-janjimu aku kang setya satuhu tansah ngenteni nganti sakalimu Samplor budaya. Samplor budaya. Lopor ayam reasi soy. Yo yo Oh bale. yo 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 Nangis sajroning atiku nalika sliramu
Dino minggu sing tak tunggu kowe ngajak neng tawang mangung nganti lingsir srengenge ana kene aku nunggu kowe ang solo tak SMS drambe alesi yen tak telepon malah kok pateni mangkel aku mangkel yen ketemu irungmu mesti tak ciwel ala ciwel lali janjine sajake wong sing ora gelo kadung dandan kowe ora teko janjane ana ngendi gelagatmu tansah nyuki wani karo priya liya aja ditinggal kapribaden ketimuran oke kering zaman kok ya sing eling dik eling bapak mas iku budaya ini bener kandemu kalamun waro sliramu boten iki anane tansah rengu rasa tresna kang kandhang sarawa mikir ati rapi sajenjen kaya rapi sangoncati saben wanci tansah anggoda ati nanging aku wedi broto pungkasane teman lara tresna yen kadul
cecaketan sliramu. Udah meneng ae kok Mas Keden. Lanono ngono ya Dik ya. Aku tak lunga menawa Gusti ngridani aku bisa gak mulih nggawa rezeki. Piye tak tunggu ning omah ya rasane kaya ngene. Dadi paidone tangga teparu. Monggo Mas. Lho nggih. Pagelaran iki kalenggahan menika taksih sareng kaliyan seni karawatan Surya Laras. Ingkang micil saking Parten Suto Kidul Kecamatan Pule Kabupaten Trenggalek. Makarya sareng kaliyan Aka Audio Sound System. Oke, Yava Multimedia saking Lalatan Blumbang Pangkal Sawu Ponorogo. Ingkang dipun pangarsani kaliyan panjenenganipun Rokemas Gunawan Widisoto. Samudayanipun ngaturaken sugeng rawuh dumateng sajen para tamu sugeng benara kanthi mardo martikaning penggalih. Nuwun kawula nuwun. Pamit lunga Mas kalajengaken. Lilanono aku pamit, aku lunga mong bakal rubah nasib. Ora usah ditangisi, kemuka aku enggal bali. Satenane ramentala nyawangan
kudu piye dadi crita urip mung kaya ngene wis lilakno aku lunga kerja ing luar negeri wis lilakno lunga ora usah ditangisi nenuwuna marang Gusti aku mulai bisa gawe rezeki ore sarwa kecukupan ayam tentrem gone urip bebrayan yen ngetan bingung apa setiamu kalakon kanggo minok dame pare
Yusting Yapa Multimedia yang sumadyo atus kabehan panjenengan kartu nama kartu undangan video syuting video fotografer samudyanipun sampun kasediaken. Surya Laras lo iki. Sonara Sound System. Iya Mas. Iya Pak, video syuting. Hey. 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 Spesial yang lagi di Papua ya Mbak Yuli.
syuting. Sing. Ning kota Solo, tak ganjel, tak ganjel, tak ganjel. Ning Taman Curug, Taman Indah, kota Solo. Mudalan mudi, awan lan bengi,
saben dina nggonku mikir nganti guru apa teka yen tak aku mati lalu apa kurang nurut apa aku kurang manut mbak yo eling nalika jejer sumanding pasemane yen sliramu kurang arana apa pancen wasana kate wong liya apa kurang nurut apa aku kurang manut mbak yo eling nalika jejer sumanding pasemane yen sliramu kurang rana apa pancen usana kate wong liya J tembang menika spesial pamundutanipun Mbak Marsini saking Mendak Madiun. Sawetara rasaku wus kangen sliramu
janjimu wong ayu nyedrani saiki njur lali rusake awakku iki amarga mikir wong sing tak tresnani rasane lara dadaku wong ayu kowe lunga ora pamit aku saiki aja tulungmu wong kacu kuning padha katresnanku kacu kuning dadi bebeling nalika biyen kowe isih nyanding rono brene isih tak gowo rapi pisan nadyan nong sedilo ake-ake nang baliyo wong ayu selakangan ketemu sliramu kacu kuning ngajak lugu baliyo wong ayu kumpul karo aku monggo bayaripun Kang Mas kula beselah kondo betul yuk kalapon karo sliramu badan iki anane tak sarangmu rasa tresno sing tak sarwa mikir ati sunjuk kaya ora bisa jati saben wanci tansah nggodha ati nanging aku diloko pokasane lara tresno nadyan ada yang katuhu nanging cakra